pagi, Reng. Pagi Mas Sigit. Pokoke Mas yo wis esuk tetep ceria. Ceria. Mergo Wong lakone Wahyu Tribawana wahyune nggih pun medun. Wis tri ora mung tri tok barang eko. Duwi ya wis melu kok. Ya wong apa-apa ki kalau tidak dengan cara begini kita tidak akan semangat bekerja. Betul. Saya ki mau donekke Mbak Yuyun baraanku. Seangkatan. Baraan seangkatan. Ya tua aku sithik wis. Jenengan 80 pinten? Kok 80 ketuweken no. Lah pira, Reng? Ya aku wis ngancik 59. Wis taun neh swidak. Wis swidak nih alhamdulillah nadyan umur saku yen perhitungan nggon ngelmu apa wae termasuk primbon Jawa umur swidak kuwi umur sing wis ora produktif. Ning alhamdulillah nganti umur semene aku sik diparingi rezeki sik produktif. Amin. Dan iya menjadi kiblate garing-garing sak Indonesia. Nah wong yo jane ana kuncine iki lagi tak buka bengi iki. Piye? Kenapa kok sumulur nganti saiki rezekiku? Sebabe? Iki rada ngerti to. Bubar limbukan arep ngancik gara-gara kuwi aku mesti ngenteni ngono. Kuwi tak nggo donga lan wirid. Oh, ngono. Dadi saka donga lan wirid kuwi alhamdulillah rezekiku sumulur nganti umur semene. Dagelan-dagelan liyane iki sing do melu limbukan kandhan ana. Nek bar limbukan sadurunge gara-gara kon wirid. Aku rawani andani aku. Aku rawani. Oh yen ngandani rawani ning tulung iki dirungokke iki. Aku bar entuk kata-kata yang bagus. Piye, Mas? Hal yang membuat orang sukses itu adalah usaha. Hal yang membuat orang bergembira itu adalah cinta. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa. Hal yang membuat orang hancur lebur itu adalah putus asa. Sembrono. Nah, iki angger aku Mas wis cinta pekerjaanku mula apa wae tak lakoni kanthi gembira. Dengan ikhlas. Tertib wektune. Nah, mula aku berhasil karena aku berusaha. Kuat mental lan awakku mergo berdoa. Tidak mengenal putus asa, mergo arep ancur yen putus asa. Aku kuwi saiki bangsa nglumpukke kata-kata sing enak, bijak tur kepenak dienggo sanurip, Mas. Oh iya, Oke. Aku ya sok nglumpukke ning capcut. TikTok. Ora aku capcut ora tau TikTok kok. TikTok gur tak nggo golek dhuwit. Iki ana meneh iki nggo sanurip kowe. Iki dirungokke ya, nganggo kuping. Nulungi wong kuwi bisa, nulungi wong luwe kuwi bisa nganggo sega sakpulukan. Nulungi wong kodanan bisa nganggo godhong gedang. Nulungi wong sedih bisa nganggo manise omongan. Nulungi wong rekoso bisa nganggo donga sak pocapan. Tetulung kuwi gampang, Mas. Ning sing angel kuwi mapanke atimu murih gelem nulungi liyan. Nek nulungi kanca nyaur utang iki sing dibutuhke wong akeh iki. Mendak sasi iki BRI mesti nagih. BCA iki mesti nagih. Nulungi wong sing lagi utang ditagih bank. Kowe utang bank genti. Nggo nulungi kancamu kuwi mau. Ayo. Kowe arep nulungi kancamu sing ditagih utang bank to? Heeh. Lah kowe utang ning bank, nggo nulungi kancamu kuwi mau. Lah kowe wis duwe utang ning bank. Heh? Ora iso utang neh. Lah yen ngono kowe iki rasa nulungi wong kowe dhewe butuh ditulungi kok. Oh iya. Wong dikeki kata-kata manis kok malah kaya ngono. Oh manis banget ya. Wong iki wong sugih akeh. Wong pangkat akeh, wong pinter akeh. Sing langka kuwi wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Lho, bijak. Kowe pangkato kowe sebuah mblegedhu yen ora gelem kumpul karo wong akeh,
Kuwi muspra. Ingatlah, tetangga itu saudara yang paling dekat dengan kita. Iya. Wong ki anggere wis tuwa ya ngene iki nglumpukke ngene iki. Oh, heeh. Ngono. Dadi ora muspra anggone ngucap, Mas. Oh iya, syukur. Nggih, Pak Haji. Aja ngundang haji ning kene to. Lah piye? Ning ya ora apa-apa ning undangan haji aku. Ah iya. Mergo Pancen wis nate minggat haji tahun pinten Mas Garing iki? Tahun 18 alhamdulillah ya elek-elek ngene wis dikeparengake ning tanah suci nganti ping 3 aku. Alhamdulillah. Wingi bar umroh lagi wae. Umroh. Haji kuwi tegese tamu. Wong aku ning kene tamu mbok undang haji ra apa-apa. Ning jane tamu ning tanah suci kuwi disebut haji. Oh, ngono. Dadi ning kanggoku diundang haji iki nggo pengendali hawa nafsuku, Mas. Weh. Aku diundang wong haji ngene iki arep neko-neko nyedaki sinden ngene iki ra sida. Mergo aku wis haji. Nyedaki ngene iki. Weh dadi haji ret Kok haji rut? Haji nyedaki ngene iki ora pareng. Mboten pareng nggih. Demenan to. Wus. Demen ki apa? Seneng karo wong nom-nom ngene nyanyine apik, polahe apik lah ya seneng to. Penggemar, kagum, memberi spot pada anak-anak. Wong dene ana sambutan ya alhamdulillah. Apa-apa lah efek sampinge. Ora iki wong gojekan wong iki mumpung wancine wong sing iki wancine ngelmune wong metu yo ya men iki Mas. Iki gara-gara iki raga-raga rasa. Ngelmune wong metu, mandi-mandine pocapane wong. Iki aku arep ndongake sing isih mirsani bengi iki. Sing isih do mirsani ning kene dalu niki jenengan mirsani wayang. Taun ngajeng kula dongake nanggap wayang. Amin. Niki secara tidak langsung kula ndongake kathah rejeki panjenengan sedaya. Amin. Pun pokoke kula dongak-dongake nanggap Mas Sigit melih. Amin. Panjeri sakniki, Pak. Ya ora apa-apa, panjer ki ora wujud dhuwit tok kok gunem ki ya panjer. Lah iya. Sapa ngerti terus bulurah. Lewat Pak Kamat terus wayangan. Nah, pondang nembung mumpung isih lho. Mas Iwan syukuran bar kepilih dadi anggota dewan wayangan. Cangkemmu. Apa to jane wis ora gagas lho kowe. Gagas aku. Napa? Mumpung kowe dongak-dongake aku umur cedhek ngono ya. Sing ndongake kowe sapa mumpung isih ning kene tak kon nembung. Oh, ya wis nek ngono. Sing aranane kowe isih urip sapa? Wah, iki pengikutmu iki. Iki tim suksesmu iki. Aku ora nyalon ya. Ora aku ya ora ditanggap kok. Kowe ora nyalon, aku ora ditanggap jan pemilu ini aku ora tanggapan blas. Ning ya ora apa-apa wong jenenge iki jenenge wong rezeki iki ora iso doyak, Mas. Sing baku ndedonga murih manten atut runtut reruntungan ngantos kakeng-kakeng inen-inen tansah keberkahan, tansah rezekinipun kathah berkah barokah. Amin. Enggalo pikantuk momongan arupi jabang bayi mijil menapa kemawon dipun tampi mboten sah pilih-pilih. Tak kira nek jabang tetuka maksudnya. Kula gadut pengilon. Nggih apa-apa ki pun dasa milih-milih kudu lanang kudu wedok ampun pun. Kula anak kula karep kula ndek kepengenan di anak lanang ning ya alhamdulillah diparingi cewek-cewek mboten masalah. Sing penting saged anapa damel senenge ngati kula. Nggih. Ngono. Wong jenenge wong usaha kok. Dongake liwat tembang Mas Garing. Hah? Dongake liwat tembang apa piye? Apa kowe nembang apa? Dinikane Pak Pit. Ning nong. Nggih. Anu iki wis suwe ra tau tak toke iki. Aku seneng lagu iki soalnya tinggalane wong tuwa. Lagune apa? Autobiografi. Autobiografi sejarah. Sejarah. Niki sejarah kula saestu. Cilik mula cilaka wak mami. Susah biyen cilikmu. Anggung dadi
lakon nista apa wis nglakoni kabeh mung sawiji kang durung nglakoni Apa kuwi? mukti apa mati pundi margi nepo Cilikanmu susah. ayo cilikanku ki ya wis nista apa wis nglakoni kabeh ora mung kere nista wis nglakoni loh lebih baik dulu orang jelek daripada sekarang orang jelek. Ngono ya. Ngilmu meneh ya. Iki lagu lawas soalnya kudu hati-hati. Sajak piye, Mas? Ya oke. Lirak-lirik plerokane sajak piye. Rambut sakul madul tiawul-awul aduh sajak piye warna-warna pacakane sajak piye ing jaman budaya ning bangsa iku dadi ukurane jiwa lampun kurang becik adalah iki lagu iki karo umur kuwe tuwa lagu iki Lawas banget iki. lawas nganti mekong goreh ronge sarah wunge sing so Iki tunggale lagu 1 2 3 sikil gedruk seangkatan karo iki ya. Prayoga becik tiba betri Sing nyaut sinden sing tuwa sing nom-nom ora paham. Iki lagi ketok di sinden tuwek karo sinden nom iki. Agar sing nyaut berarti sinden tuwek. Ayo dah. Warna lo aja kita. No, warna kemadu. Aja kita lo no. Warna pacakane saja.
Kendange kuwi ya tuwek kuwi. Ya jane ya kendhane tuwek ning mergo ya wis tuwek dhewe. Beri primai tuwek. Beri. Terus goreng ronge. Enggak Pak Yu. Goreng ronge prayoga becik Sugro Pak. Ngiringi lagu pengendang karo pendemung pedeleng-pedelengan. Ayo, Ketiba 6. Iki asline Roma ronem kuwi ora apa-apa. Lho ki arep tari menggawa apa piye? Arum manis iki kare padha arum manis. Arum manis ning ya iki yang baru dipelajari, yang lama jangan dilupakan. Iki nadyan nom-nom ning ya dikenalke karo aku ora ngenalke karo Freddy iki. Ya, Fred. Wah, edian. Ngopo? Rokoke plat ijo. Apa kuwi? Mbah. Iki rokok sing ana rempah-rempahe nggih. Niki matur nuwun dipun iringi Cakraningrat. Yang notabene anak muda-muda mayoritas. Dan sebagian besar 80% dari Kabupaten Bluro. Iki. Alhamdulillah. Nggih, 80% penduduknya KTP Bluro. Diakoni ra kuwi? Mulai ora maksudnya diakoni resmi. Ilegal ajae. Paspore apa kuwi? Pariwisata apa? Iki sing diarani potensi daerah harus selalu diperlihatkan. Betul. Wong duwe dhewe kenapa golek ekspor saka njaba. Nah iya. Niki maune sing sarjana-sarjana tak kumpulke karo sing ora sarjana-sarjana rek. Oh ngono. Akhire sing sarjana do isin kabeh karo sing ora sarjana. Sebabe Ngilmune kalah tuwa karo sing ora sarjana. Sing SSN do minder. Terus do disetipi dhewe-dhewe gelare. Ya, kadang kala otodidak kuwi ya ada keunggulannya. Nah, Bener, barang unggul. nggih. Ning semangat, pokoknya tetap semangat melestarikan budaya. Betul. Tetembangan presidene tanjake Mas Gareng. Sing urung nembang sing ndi iki? Lho niki wonten Mbak Putri, wonten Mbak Melani. Wah, Berdua ini. Gini Putri karo Melani. Gini. Sekali-kali caping gunung nggih, menika wonten pamundutan saking Pak Bayan Karmidin. Klagen Dung Tuban. Nggih, Pak Bayan. Matur nuwun tasih dipun tenggani. Nggih. Sanjangipun wonten Mbah Jotho jare melu bawa apa piye? Tasih lenggah napa mboten? Mbah Jotho tasih mirsani nenggani. Mbah, tira ajeng bawa, Mbah. Monggo Mbah mriki, Mbah. Mun kondur gitu. Oh, mboten kae lho piyayine Tesih? sing kono kok. Nggih, mriki Mbah Jotho. Ngene Mbah. Niki lho. Mriki Mbah. Mriki mumpung gawane adem kok. Lah niki. Dikancani anak-anak Mriki, Nduk Pak. Lila karo Niki, Nduk Melani. Niki, mriki mengke kajenge dikancani niki widodari daratan. Nduk Putri karo Nduk Melani. Piye Put, sakwise dadi manten anyar perasaanmu piye? Alhamdulillah Pak sampun lega. Lega. Ya iki manten anyar ki, Reng. Hah? Manten anyar. Pripun Pak De? Kula mbok didongake. Nyuwun dongane. Dongake iki narep anu wong saiki wis bertanding kok lagi didongake. Kowe dadi manten anyar malam pertama ya ditunggoni maratuwa terus bapak ibu. Mboten, lah mboten wonten kok. Sapa? Wedi Pak De. Oh wedi. Nggih, terus rame teng griya. Loh gampang. Napa? Aku biyen ditunggoni maratuwa bapak sedulur sik do melek tak ombeni antimo siji-siji. Turu.
pengalaman unik nganten anyar ki ora ngalahke aku. Ngopo, Mas? Wih, rekoso. Sebabnya turu bareng nganten anyar ki bar wayangan biyen Mas Seno sing mayang. Heeh. Turu sak kamar karo bojoku. Ngerti-ngerti aku dipuancal bojoku. Ngopo? Kaget, wong lanang sapa iki dipuancal glembang ngono iki. Iki tenan kuwi. Oh, lha mosok karo bojone dhewe kok pangling. Ya ora kulino turu karo wong lanang. Dadi pancal sik aku. Pak Joto. Mriki. Mriki, Pak. Pinarak mriki. Aduh, alhamdulillah sik ditenggani Pak Joto. Wah, liyek mentek Joto Kemil iki lho. Pak, mriki. Waduh, aku naksir karo kelambine. Niki, Pak. Alhamdulillah. Oh. Mriki. Pisan mawon lho nembange kok njaluk tanduk. Pripun? Sehat Pak Joto? Alhamdulillah Pak Gareng sehat. Dalemipun pundi Pak Joto? Kula Sumber Wates. Oh, Sumber. Menden. Menden Sumber Menden. Oh, ning ndi to kuwi? Alah. Tanggane Pak Lurah Tarno. Oh, tanggonipun Pak Lurah Tarno. Mau penimbal king mriku Pak sikit. Menden wau Sumber nggih wonten acara wayang dadi kula mriku riyen terus nembe Oh, mriki. nggih. Wayang rame nih enten Pak Lurah Pak Tarno, terus beriku enten Mas Jarto Jreng. Nggih. Oh, ya ono ya komplit nggih. Pak Joto. Niki ajeng nembang napa ajeng nimpali lagune bocah-bocah niku? Kantun kula badhe nderek bawa mboten Oh. masalah. Bawa Nggih. bawa di ati Bawa derek. mriku niku nenten bawane. Ajeng derek Bawa bawa. ning cerme jare lek Nggih, mioto. bawa napa, Mbah? Kedayan apa, Mbak? Caping gunung kula wau. Napa? Saping gunung terserah saping gunung apa sisi deman. Loh, Sesideman sampun. Sampun nggih. Sampun. Saping gunung nggih. lagu demenan pun. Sesideman ya. Nggih, capek gunung Mbah bawa. Matur nuwun kalih Bapak anggota Dewan Pak Iwan, kalih Bu Lurah. Kula wonten sumantaka wonten inggil. Pak, nuwun sewu, kepareng matur sepatu kacanipun dipun lepas nggih. Nuwun Apa sewu sepatu Pak Gareng kaca ya, niki Pak? kangge cikal bakal ngeten iki. Oh, ngoten to. Nggih, srandale kedah japit. Oh, lah mengke nilang lah kaya cindere lah. Lho, kok dicopot? Kak taelekke ora gelem delekke sinden-sinden wanut wedine karo sinden jenengan. Monggo. Monggo, Pak. Saben bengi nyawang konang belajar Pak Gareng iki. Nggih, mboten apa. Timbang mendem sore-sore. timbang turu. Oh, aku ora iso turu ora mendem sik. Yen memajang mung karo janur kuning. Karo nggo ngluku penak iki. Nggih. Kembang wae weton gunung Mbah Joto yuswanipun pinten Mbah sakmenika Mbah? kira langkunge 63 Pak. Oh. Sampun sepuh. Unda-undi kalih Mas Gareng. Ya undah tok undine ora. Pacitan sarwi jenang panas Tian ngagem parian ngene nggih. Monggo. Monggo lho Pak Joto, parian nggih. Gareng mang contonipun iki bibar sampean gedi gareng sing parian. Oh, aku. Heeh. Isi dompet 10.000. Waduh, wis repot ya. Pak Haji Mehmet yang bersatu. Allahumma
panas udan panas aling-aling caping gunung apik suarane nadyan wadon sarta lanang inomane banyu beni tepuk tangan untuk Mbah Haji Jodro sekali tempo sederek kula Pak Joko pundi nggih Pak Joko saking Sumber monggo Pak Joko monggo Pak langgame jenengan Pak Joko Pak Joko monggo Pak enten mboten wonten monggo Pak Joko panjenengan Pak Joko enggal nyanyi ya Pak Joko sedaya sampun ngentosi nembake kaya etan kali kulon kali ya. Oh, Pak Joko pasangane wong loro iki neh. Monggo Pak Joko. Titeni. Iki kaya mantan Tempulus. Senengane nyai. Kae. Mriki Pak Joko. Diman Paimin iki mulakon ketoprak iki ya. Iki Jenengan Pak Langgun. Pak. Nggih, matur nuwun. Monggo Pak. Caping gunung ya Pak Joko ya. Monggo. Oh, ndereke latihan lho. Panjenengan nyanyi kula mirsani. Mboten sami-sami latihan monggo. Kok tak Lho, latihan. kula golek dhuwit tok latihan. Niku latihan niku. Latihan kula Pak. Dengan Pak Jono niku lho. Lho kok aku dikira latihan. Mboten Pak Jono niku Bali latihan. rasa ngoni. Jane kula mun badhe wangsul kok Ampun Pak. Nggih, Niki kangge ngregengaken suasana Oh, panjenengan ngandhat kedah. ya. Saping. Matur nuwun Penggemar sanget, serius dari dalang saking Mari Pak Sigit. penggemaripun Pak Sigit gitu. Mbah nuwun Pak Joko. Teng Trembul wingi nggih mirsani ya Pak, Trembul Ngawen. Ngawen Pak. Ngawene pundi, Pak? Yo pas wayangane ngawen. Wayangan Ngawen. nggih. Nonton. Monggo Pak Joko, monggo Pak. Penggemar serius. Mbok kira main ngawen ngono lho. Kula kinten saking ngawen. Lah Pak iya. Joko penggemaripun Sigit sakit serius. Kangge hiburan mawon. Caping gunung karya Mbah Gesang Pak Joko. Nggih. Dek zaman Dek zaman berjuang Jur kelingan anak Gonggonino Mas Bari. Dibantu Putri. Wah, jogete apik tenan, Rek.
aku ki kandhani karo Beri iki pancen. Aku sok nyetel ning omahe, sok nyetel videomu ning ngarep TV kamar tak kancing sok joget dhewe ngene iki lho. Tak tirok iki iso ngene iki. Mbok kancing kok cendela tangga weruh ngene. Wah sikite. Ngene iki anggere tanganmu ngene terus mbok iki titir. Ser. Ngono iki aku iso. Ayo jajal sekali tempo kene. Syukur bisa Nah, pas kamar mandi aku ngene iki. Gagut Pur Matur nuwun Pak Sikit. Matur nuwun Pak Joko lan Mbak Jisata luar biasa. Bapak-bapak. Matur sembah nuwun biyantunipun. Sewu kula tak niki Bu Lurah nggih, mboten Pak Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah. Oh nggih, kula tak ngalem Bu Lurah. Lah Bu Lurahe mboten enten. Pun mboten enten pun sare nggih. Pun. Lah diaturi minggah mboten minggah. Minggah nggih. Sampun sare Bu Lurah. Bola sare, Pak. Nggih. Matur nuwun Pak Joko. Nggih. Matur nuwun. Mugi sehat selalu. Alah mboten sarupa trebal kok. Kaya karo sapa? Oh, alah ki pira iki? Lah. Nun. Pak Gareng. Ndang. Niki nek tangan kiwa maringke tangan tengah aja ngantos ngertoi. Nggih. Nggih to? Nggih. Lah niki mila niki duka enten isine duka mboten nggih. Apa dibuka? Wong nyawer kok nganggo teka-teki silang. Niki muri adilipun kula paringke sing nembang, Pak. Nggih, matur nuwun. Sing nembangmu sing ndi? Pak, sing nembang kalih niku Pak, nyaweri siji. Setunggal mawon. Didum engko disigar dadi loro. Matur nuwun Pak Haji Joto. Matur nuwun Pak Joto. Nggih. Wis pira-pira disyukuri wong rezeki. Doyak malah mlayu. Nggih. Wah, alhamdulillah aku anggere ana sing nyumbang nyanyi ngene iki seger, ringan aku. Rada ringan gawe. Heeh. Ya ora ringan ngetutke kendangane mumet ning iki Beri Prima iki. Ngendang pisan kok nguyuhe ping 3 iki. Iki jane pengendang kena kencing manis apa piye nguyah-nguyuh wae. Ya ora kok. Ora ya. Nah, alhamdulillah. Nggih. Coba Mbak
Eni karo Mbak Ima ben bareng. Oke, oke. Wah, iki anggar wong loro wis jaepongan. Kok jaepongan ki iki. Eni karo Ima iki Lho cepeleke Mbak Eni iki jaepongan nom-nomane iki jago jaepong. Hah? Nom-nomane Mbak Eni kuwi. Eni iki ora jaepong, jaewono. Poyang-payungan rasaku. Iya. Poyang-payungan mikirke jenengan Mas. Wah. Mikir tok ora ngragati nggo apa? Oh jenengan sing ngragati no. Ora iso aku kulino gandul kok. Aku tipene Wong lanang kok senengane gandul wong wedok. Lah aku tipene Tarsan kok. Aku ki yen iso ki entuk aja nganti kelong. Wong edian. Ora en, tetep kowe tak Ora usah temok-temok. Oh iya, wis iki. Aku. Oh iya. apa kulitmu iki kadasen to? Kok didemek kok ora gelem iki. Aku karo Imah we, Mah, ya Mah. Ki Jare haji demek-demek, Ah, ora iya. muhrim. sik. Haji aku manusia biasa karo meneh demek wong kok ora entuk itu sapa? Oleh ning bojone. Lah ya ora. Wong demek ora nganggo nafsu kok diseneni lho. Oh, ganti. Angger mbok nganu ya engko bar demek kowe tayamum to. Lah aku diarani piye wis kala nebakarmu ra karepmu. Nesune. Wah nesu apa? Kopiku kadem kok. Kopine jenengan tak kempite nggih. Ben anget. Angete anget terus kecut tapi. Mbak Eni iki senengane ngempit. Ya ora apa-apa sing baku lumadi ya, Nduk. Nggih. Mbah Uti saiki wis duwe putu neh. Oh wis diputu neh. Pun kalih. Mayang kae. Cah kene kok nggih. Nggih. Diteni esuk akhir aku diputu tak ecek genti iki. Dan jenengan pun gadah putu dereng. Urung aku sik nomo. Dereng. Sik nomo. Berarti sik nom aku. Jenengan ture bar mantu kok rong diputu. Ya sak karepku ta wong sing gawe dudu aku kok diseneni. Lah ya wong edian lan pokoke 10-8 reng. 18 sik ngendang sing meres ki lho. Oh Mas Lukman ngene. Ayo Mas Lukman orang nganggo hakim. Ayo man kene digedangi Mas Lukman ngene kan. Aja Purwodadinan lho, loro. Engko datak delentung ngono. Oh, bari mpun kok. Ndi bare ndi? Oh kene bar. Wong nguyu kowe. Balik. Balik bar. Aja. Ciri khase bluro kuwi reng. Apa Mas? Ciri khase bluro piye? 10-8 nek tayupan kudu metu. Kuwi kaya Ora mantep ya. afdal nek ora metu 10-8. Oke. 10-8 dening Mbak Ima lan Mbak Eni. Kus Apa? Kus plus. Heeh. Nggih. Aku nganti saiki goleki kok jenenge 10-8 ki sebabe apa? Ya 18. 10-8 ki mbokno yen 8 ki hitungane jogetane 10 iki opone ya? Lah iya. Wigur serpek lasem serpek 6 kae. Ya wis sebaku tetep ditokke supaya tetep lestari 10-8. Oke, heeh. 18. 10-8. Yo Mbak Eni karo Mbak Ima. Bayeme lemu
asor meja ana ulane
Matur nuwun Mbak Imam. Matur nuwun. Lah kowe ra ning kene serai entuk 10.8 iki. Heeh, iki ciri khas Blora iki wayangan ora metu 10.8 iki kurang abdol. Ning ya. Mbok wayangan mbok barongan mesti metu 10.8. Enak iki yen ora titen kendangane ya kejeglong-jeglong ngene iki. Oh iya. Sliramu pilih gending apa? Nek gugu aku Dik, pilih 8. Pilih salep 8. Kok sing gumunke Mas kendangan energik ini ning sing nayup ki ya santai wae lho. Oh. Dadi yen iki mau aku ke energiken kekerasan iki mau. Joget tayumu karo kene kok. Ning ati. Jane luwes kowe lho, Mbok. Mas, luwes kowe mbok kowe joget dhewe kene lho. Gah. Ketoke apik lho jogete Mas Sigit iki. Wah, lah aku biyen ki penari juara 1 sekabupaten rumah. Penari apa penagih? Penari ya. Coba sing durung Mbak Yosi karo Mbak Ida barenge. Gini. Yosi karo itu keras ya, lirane keras. Keras. Bukane kok beduk dedetak. Resek. Wong Jawa. Dudu. Oh, dudu. Tak kira disko Jawa. Ya permintaan yo akeh lagu yo ndak bengi yo metu. Iya. Berat. Berat piye? Iki mungsuh penyanyi loro iki berat keras kabeh. Kenapa ta jan iki ya ora lemah lembut lho wong kene iki. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Wes ora apa-apa wong pancen tipene wong dhewe-dhewe ya Mas. Heeh. Ana sing alus, ana sing gembragal. Ning kabeh kudu atine sing apik. Dah. Engko. Mengko. Kok tak kira ngejak. Lah. Ya iki sambuku ditarik-tarik Ida iki. Engko. Nggih. Mbak Ida karo Mbak Yosi iki. Lagune apa Mas? Lho, nek wong loro iki Favorit. Aku akhir lagu favorit Trimo Napa? Trimo ora joget. Lho kok ora joget lho, iki dijogeti penak banget tok. Lho wong iki aku seneng kok. Panjenengan sing bagian ke. Ngono. Hah, apa? Aku tahu ngono konangan anakku. Nggih, masih disimak Mas Priawan saking Bandar Kasiman. Oh nggih, sembah nuwun. Iki Mas Pri saking Yogya yo nyimak. Nggih, iya. Iki Mas Joko Arul kok Yogya. Coba buka saking beduk Mas. Yuk. Penggemar saking Japanan Gempol. Makasih Pak Dikin. Yono Suwarjo. Indah samana wesen ketan pawanganan tresnaku mring sliramu saya sliramu kan
ya jarike dedel kabeh polahe kok ngono. Iya, nggih, wis dipinangani kabeh Mas Gareng. Nggih, Mas. Mbah nuwun ora nyono ra nggih, mung ditunggoni Mbah Lurah sambungane Pak Wahyudi. Nggih. Ku ya kancaku biyen. Nggih, matur nuwun tasih kathah ingkang nenggani.